miring. Ayo lek, boleh lek. Ayo miring. Yo. Miring. Bejane awakmu ora tau lara. Ayo Mas ijing mireng. Awas. Aja lali lo goyangane. Aja lali lo parikane. Aja lali lo sawerane. Jos. Parian tadi. Ndeh, ngopo ki? Angger leren mesti dirokok kabeh to. Nyekel nggone dhewe-dhewe kabeh. Lho, ngeling ana MC ni cah ora rokok ket mau. Angger gareng mumbul jelek ya, awas ya. Jo lali lo pariane, jo lali lo goyangane, jo lali lo kamerane, jo lali base. Setiap bareng ngumpul kudu jelek. Peraturan Ratansa biar kompak selalu tetap dijaga. Ya. Nah. Orang nganggo. Ibate kudu yo muni kaya. Ya. Parian deh. Nurano. Mengke Bapak Lurah, Bapak pokoke kabeh ya Mas. Ya. Parian. Monggo ibuke pake godho niki lho Mas, badhe parian. Kabeh metu kabeh Nggih, bala. monggo parian Lah engko besane ora ingon piye, kabeh metu sing ngadang metu kabeh iki. Ya Allah, wis mateng apa urung? Jale ndelok. Pun komplit sedaya. Saestu. Lawuhe ora ditunggu ku colong kucing. Mboten? Nggih. Oh, sing nyolong kucing ndas ireng, lho ndas ireng aku lho. Ya. Kanggo warga mburi ya, Dik ya. Golek wedine ngora-ora keluarga Pak Dwi Pandang Yuswa. Ya. Remangsamu boyok kok ora keju wae ya keju. Jenengan kok keringetan to Mas? Lah mergo lampu kuwi kaya. Oh iya. Anu wae raine diwalik ngono lho. Raine diwalik. Raine diwalik. Ora apa-apa.
Raine kayak kimburi ya. Heeh, raine diwale dadi Anjana nek keren juga ya. biasa mosok kaya wong adus. Lah iki nyambut gawe tenanan ngene iki kaya. Lampi apa piye? Ojo ora usah. Ora usah. Wingi mbok lapi rai ku ndledek kabeh malah ireng tok ngono. Cek wis ngene wae kok. Cek. Ya ora usah disuting aku ya Mas ya. Jenengan ki syuting- malah bagus nek ngono Syuting lho. babonane. Lho. Babonan Mas. Lah babon apa cek perawan we? Aku jek virgin lho. Virgin. Virgin ini nek Irma ke virgin. Nek Mbak Irma percaya cek virgin. Mbok ya didelok saka mlakuku iki lho. Mlaku. Mlakuku ki wis aja apik kae. Ngono lho, Mas. Ya. Jek virgin ngono lho. Virgin iki kaya Mbak Ati iki virgin. Golek kodhok dekekke ngarepe Mbak Ati mesti kodhoke muni. Piye? Peret. Nah, berarti reti kodhok iki nek Ati kuwi cek perawan. Nah, pindah nyanggone Irma. Kodhoke engko ya muni. Piye? Irma ki gadis ning ora perawan. Nah, dadi kuwi engko muni kodhoke ya. Ya orok-orok. Nah, kuwi gadis ora perawan. Ya. Lah kowe anakmu loro. Wis keramping 3. Coba Pak. Iki kok. Kowe lho, mesti engko kodhoke muni kaya plung blah ngono kodhoke. Plung blah lho berarti. Mesti kodhoke muni ngono, kaya ngono kok perawan. Kowe ki aja sok keminter kemalan niteni wong ora perawan karo ora bagus, wong bagus kayak gini aku ya iso nek kon niteni. Kita ini piye contone? Cara wong lanang-lanang ngono kuwi pinter aku. Lho nek aku jelas Dik Joko. Tak iso. Lah kasunyatan KTP ku belum kawin. Ora aku wingi ngerti lho. Kon ngrungokne aku kan motor awakmu nguyuh. Aku ngerti. Mosok nguyuh mbok tatap-tatapne tembok. Duh, kuwi ning kono. Aku mau nguyuh ning omah kuwi ngisore seng Dik. Aku nguyuh bareng unine teng. Bareng terakhir teng. Mau elak reti ning omah ngarep lho, ning omah ngarep reti. Bareng aku arep pawik to, renek cibuke. Sidani ya tak celupke. Tanganku lho sing tak celupke. Layaknya aku mengerti sesuatu. Lah iya. Nek kirane mambu mbok lho ya ngono ya. Nggih, pokoke tersangkane aku karo Pelo. Mesti ta anggere ngono. Nyanyi kok malah guyu aja. Nganggo pempes burung. Memang guyu sak awak kabeh obah. Wingi ora nganggo pempes malah ganti jarik ping 3 ngono. Ya, saiki larang apa-apa larang pempes ya larang. Wis ora usah nganggo pempes. Sorry aku ora tau nganggo pempes kok. Nganggo sepet. Ora. Sepet. Iya. Nonano. Ayo. Nyanyi ya. Kok nyanyi malah gluruh. Ya. Mengke mawon, Pak. Mangan tahu dicampur. Kowe kene ogen mlebu TV ki sogen mata-mata ora mau ngaku dhewe ngono lho. Aku enggak. Mangan tahu dicampur bayem para tamu ayem tentrem. Ending.